Garwanipun. Niki makamipun wonten tiga ingkang ngandhap menika abdi dalem saking Kamboja. Oh, abdi dalem. Naminipun Kinasih. Kinasih. Nah, menika wonten kali sebelah kanan yang Putri Cempo, sebelah kiri Gusti Ratu Prabu Brawijaya kelima. Brawijaya kelima menika asma aslinipun Damarwulan. Ratu nggih. Ratu nggih. Boten asma aslinipun Damarwulan. Gantose Ratu Ayu Kencana Wungu. Nah, menika garwanipun wonten gangsal. Ingkang pertama Putri Anjasmara, nomor kali Ratu Ayu Kencana Wungu, nomor 3 Waito. Sekawan Puyengan gangsal Putri Cempo. Ingkang saking Kamboja. Oh. Ajeng yang Putri Cempo menika saking Kamboja, putra Raja Islam Kamboja. Oh, sebelpet Islam nggih. Nggih, yang Jawi dereng masuk Islam, Cina sampun masuk Islam. Oh. Lah sebab napa nggih? Cina kali wong Jawa niku sakjane dulure dhewe tapi dipisah. Oh. Ngoten lho. Sing putih dipisah, sing ireng di. Nggih, sine memang mirip-mirip nggih. Nggih. Nah, sing kagungan putra Raden Patah Sultan Demak nggih, yang Putri Cempo niki. Oh, niki masyaallah. Bapak agama Islam nggih niki. Oh, masyaallah nggih. Nek tiyang lak mboten semerap. Nggih, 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 nggih. Oh, niki Ibu Raden Patah nggih. Okay.